Nuwun para miyarsa, ngaturaken pambagyo kawilujengan. Mugi panjenengan sedaya dalasan kutrah kulawarga tansah winantu ing bagyo mulya. Sugeng pepanggihan malih kaliyan kula slamet prasaja wonten ing acara waosan cariyos cekak. Wekdal menika sampun sumadya ngaturaken waosan cariyos kanthi irah-irahan Maria Rosari. Seratanipun C.S. Purwanti ingkang kapacak wonten ing Crita Cekak kalawarti Jaka Ludang nomer gangsal tanggal gangsal Juli 2020. Mugi atur waosan cariyos menika katampi kanthi renaning penggalih. Sugeng midhangetaken. Sejatine atine Rudi jibeg banget. Ora ngerti kudu kepriye nemoni kahanan sing lagi wae dialami iki. Durung nganti 2 jam anggone ngrasakake bungah, wis kudu nampa kahanan sing mrihatinake. Jam 7 bengi mau anak pembarepe lair wadon kanthi slamet lan sehat. Senajan klebu prematur, nanging bobote wis cukup. Kondisi fisike ora mutawatiri, mula ora kudu dilebokake inkubator. Atine bungah lan kebak rasa syukur katur Gusti kang Maha Asih. Nina sisiane uga sehat senajan katon sayah lan lemes. Nalika dipriksa suster, jare asine wis metu. Mula sakwise anake rampung diresiki lan digedhong, banjur diwenehake Nina sing uga wis rampung anggone ngrumat. Nina kasil menehi asi eksklusif sepisanan marang anake. Mung wae durung nganti dipindah ing bangsal dumadakan dheweke semaput. Rudi dikon metu lan nunggu ing jaban ruang bersalin. Suster ngabari yen sisiane butuh transfusi lan perawatan intensif liyane. Bejo banget rumah sakit bisa golekake stok golongan darah sing cocok kanggo sisiane. Rudi mung manut, sing penting sisiane pulih sehat maneh. Karo lungguh ing kursi tunggu, kebayang maneh ing pikirane Rudi kedadean sing dilakoni sadurunge. Wingi bengi dheweke kanggonan rondo. Sore karo bali nyambut gawe, sisiane wis blonjo uba rampene. Walah, kok yo blonjo dhewe to, Dik? Kandhane Rudi semu nundes banjur nggawani barang mau mlebu ngomah. Timbang bola-bali, sisan lakune karo bali, Mas. Semaure Nina isih lincah kaya biasane. Rampung resik-resik awak, banjur tatrap nggodhog gedhang kepok lan goreng mendoan. Gedhang kepok mateng banjur nggodhog kacang brul, disambung nggodhog wedang. Peyek dele kari madai toples. Saben arep ngangkat barang abot mesti kandha lan dheweke sing ngangkat. Nganti tekan sing rondo teka lan ngladekake uba rampe uga ora sambat apa-apa. Le rondo bubare jam pira to, Mas?
Pitakone Nina nalika sing rondo mubeng desa. Ya jam telunan, ngasuh wae ora apa-apa. Semaure Rudi. Mau wis turu, Mas. Iki nglilir kok wetengku lara yo. Sambate Nina. Mangsuk angin po. Di minyak telon diombeni panas. Ben bisa ngentut. Usule Rudi. Wis ki, ning kok ora suda yo. HPL ijik kurang 2 sasi to yo. Sambunge Nina. Iya toh. Lah piye? Oh, diperiksakake wae. Kuat ora nek ngenteni sesuk? Pitakone Rudi alon. Yo, nek bisa tak antekne. Semaure Nina alon. Ning nek ora tahan, mengko omong ya. Pesene Rudi, Nina mantuk. Nalika sing rondo bali, Rudi banjur mlebu kamar. Kanyata Nina isih melek. Nina cerita yen nyoba turu maneh, nanging ora bisa merem. Mula alon-alon dheweke golek kegiatan kanggo nyelamur larane. Dheweke nyepakake barang-barang sing kira-kira dibutuhake sok yen babaran. Barang-barang mau dilebokake tas. Wong loro banjur cekat-ceket mangkat ing daleme Bukasih bidan cerak kono kanthi tujuan priksa. Tekan daleme Bukasih banjur dipriksa. Antuk katrangan kanyata wis buka 3. Ateges bener pancen Nina arep babaran. Margo ngerti yen adoh karo wong tuwa lan iku anak pembarep, ateges durung pengalaman, banjur diiguhake ora sah bali. Kira-kira laire bisa awan utawa sore. Wong loro sarujuk. Tas sing dak toto mau jupuken wae, Mas. Kandhane Nina sareh. Ora apa-apa, dak tinggal. Pitakone Rudi. Ora apa-apa. Ana Bu Bidan sing ngawat-awati kok. Kandhane Nina. Nek sisan karo ngrumati uba rampe rondo mau, piye, Dik? Pitakone Rudi. Ora apa-apa. Sing penting apa perlune. Tugas nggo murid dikirim WA wae yo. Sing hati-hati, Mas. Aku karo anakmu nunggu neng kene. Kandhane Nina. Yo, siap. Nek ana perkembangan ngabari yo. Pesene Rudi sakwise ngarasi sisiane lan ngisik-isik wetenge. Nina mantuk. Durung nganti jam 09.00 Rudi wis tekan daleme Bukasih maneh. Nina banjur njupuk salin lan anduk arep adus. Mau Nina krasa ngompol. Bu Bidan ngendika yen wis buka 5 lan kawahe wis pecah. Dienteni tekan jam 5 sore mandeg buka 7, nanging kawahe meh asat. Mula banjur dirujuk. Wong loro sepakat milih ing rumah sakit Panti Rapih didherekake Bukasih. Rudi kaget nalika ana suster marani lungguhe lan ngabari yen sisiane saiki wis ana ing ruang ICU. Atine krasa temlawung. Dheweke mung bisa nyawang sisiane liwat kaca saka njaba. Sabar lan dikatahi sembayang nggih, Pak. Mugi keng garwa enggal stabil lan saged pindah ing bangsal. Ngendikane suster rada sepuh kanthi sareh sakwise nuduhake papane. Rudi mung mantuk, semu bingung.
Ibu, bapak lan mara sepuhe wis dikabari kabeh yen putune wis lair sehat. Rudi durung kober ngabari yen Nina saiki dirawat ing ICU. Dilalai kok batre ponsele entek. Gek lali ora nggawa charger. Angkae sesuk nek Padang arep mlaku tuku charger karo sisan sarapan. Jam tangane nuduhake meh jam 12 wengi. Awake Rudi ngrasakake sayah. Pikirane goreh lan kuwur banget wengi iku. Suarane wong cecaturan ing ruang tunggu iku sangsaya sepi, mung kala-kala keprungu lakuning para suster sing nyurung lan nggeret gledekan pasien. Alon-alon Rudi mapanake awake ing kursi tunggu sak njabane ruang ICU. Nalika nggledhak krasa ana sing ganjel ing ngisor gulune. Dimek-meki kanyata tesbih sing dienggo kalung nglawer. Kaya dicablek dheweke kelingan marang Ibu Maria. Rudi bali lungguh, sila banjur sembahyang ujud katerusake rosario. Kanthi takyin Rudi nyuwun pitulungan Ibu Maria kanggo Nina sisiane. Rampung sembahyang Rudi mapan maneh ing kursi tunggu. Senajan isih ana rasa goreh, nanging uga ana rasa lega. Tas isi salin dinggo bantal banjur kupiya, pasrah sumarah lan ngeremake mripate. Rudi gragapan tangi rumangsane digugah bojone. Nalika ucek-ucek mripat lan tangi temenan, kanyata mung ijen. Rudi banjur nginjen papane bojone dirawat. Isih panggah kaya mau bengi. Sakwise sembahyang, banjur mbukak tas. Kanyata bojone nyepaki kaos saline ing kono, chargere uga ana ing kono. Rudi banjur tumuju kamar mandi lan adus grujuk. Dheweke kepengin bisa nderek meh suci ing kapel Panti Rapih jam 5:30. Rampung misa Rudi banjur rosario dhewe. Metu saka kapel, Rudi ngrasakake atine luwih ayem, sanggane luwih enteng. Nanging wetenge krasa luwih. HP dicas karo mangan lan ngabari kulawargane. Banjur ngirim tugas murid ing sekolahan nganggo WA. Sakwise leren lan batere kebak, banjur tumuju bangsale anake nginjen saka cendhela kaca. Suster rada sepuh sing nulungi wingi apikan. Kersa mbopong anake dicerakake ing papane nginjen. Rudi enggal moto lan video. Dilalah anake kok nganggo nangis barang. Maria Rosari, anakku, pangundange Rudi karo nemplekake tangane ing cendhela kaca. Foto lan video bola-bali dijinglengi dening Rudi karo mesem lan mrebes mili. Tangise Maria Rosari dinggo nada panggil tilpune. Atine ternyuh, banjur kelingan Nina sing neng ICU. Tekan ICU pas wayahe besuk dokter. Tensi, HB lan saturasi wis apik, nanging perlu diobservasi maneh luwih teliti.
Yen dina iki sangsaya stabil, sesuk dipindah bangsal. Bubar iku Rudi oleh mlebu manut aturan rumah sakit. Senajan tetep merem, nanging drijine Nina obah-obah nalika Rudi ngajak omong. Ora sengaja HP-ne Rudi nyuwara tangise Maria Rosari. Ana telpon mlebu. Ana luh ndlewer saka mripate Nina. Rudi melu nangis bungah. Alon-alon luwe dilap lan tangane Nina digegem lan diarasi. Mekaten menggah pungkasaning cariyos kanthi irah-irahan Maria Rosari. Seratanipun C.S. Purwanti ingkang kapethik saking crita cekak kalawarti Joko Ludang nomer gangsal tanggal gangsal Juli 2020. Mugi atur waosan cariyos menika saged dados panglipur sawetawis. Kula nyuwun gunging samudra pangaksami awit sedaya kekirangan dalah kalepatan anggen kula ngaturaken cariyos menika. Ing wasana kula nyuwun pamit ngantos pinanggih malih wonten ing waosan cariyos sanesipun. Mugi rahayu ingkang tansah pinanggih. Nuwun, matur nuwun.